Cita-citamu iku asline apa? Asli lho, dudu palsu lho. Asli nggih, dudu palsu nggih. Asli lho niki. Ya, tapi Asli. gak fitnah lho. Gak ojo nuduh-nuduh kaya Roy Suryo CS lho ya. Roy Suryo niku sinten kula mboten kenal Cak Suro. Iku dulure Roy Markun. Roy Martin Cak Suro. Wah, cacake Roy Martin. Ini sih dulure. Eh? Dulure akeh. Oh, akeh Roy-Roy tok iku. Sing paling tuwa iku Roy Bumerang. Walah Roy bumerang. Iya, ero kan. Bumerang. Roy Bumerang, terus ana meneh Roy Markun, Roy Martin. Sapa maneh? Pak Sumas Roy niku nggih wonten. Lho, oh iya iya iya. Pak Mas Roy. Nggih. Iya iya iya. Sampeyan Apa? sida takon cita-cita kula mboten. Wis gak sida. Sampeyan takon kok Cak Suro takon, gak ono sing takon lho selama iki. Takono, lek kepingin ro nang prapatan iki lho enak. Mosok leren nang prapatan kono kula nek golek wong takon. Iya, biasanya takon nang prapatan. Ini terima kasih ya Mbak yang ngegip-ngegip, matur nuwun, tak dongakno rezekine akeh, oke? Amin. Apa to? Cita-citamu dhewe, aja cita-cita RT ta RW ta lurah aja lho. Kula dhewe niki Cak Suro. Iya. Niku sing hari ini nggih. Awakmu cita-cita koyo kalender ngono sih, Dok. Ono hari ini, hari esuk ngono ta. Sampeyan niku ya apa cita-cita niku nggih. Hari ini kula kepengin dadi napa? Benjing. Benjing kula kepengin dadi napa? Ngoten Cak Suro, mboten ya napa sampeyan niki. Duh, kok ya napa? Jenenge cita-cita iku iku terus. Lah apa mek hari ini, besok hari apa? Iku jenenge keinginan, ngerti ya?